Sinawang resmine kidul sinopo sinu karto jarene kenapa mang pokokku gini senengane kok dirasan-rasan masalah bokong ambu babakan bokongnya mbak senengi halah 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 nah boleh bokongku kan api gitu loh palsu demek bokong 50 yuta Piro? 50 yuta oh iya ya kene tak laporno piye aku ora gak sampe bokong lha apa kain dong ya ampun kalau dipisem kan kain lah ya toh iki kan ana bukti buktine kamera lah iya aku sampe kain mang Moga keluarga Cak Klaten, Ebeni. nggih keluarga Klaten. Kasih manggakan keluarga Klaten nanti ada juga untuk sesi foto per keluarga sendiri nggih untuk baju yang kedua. Ini baju yang pertama dari keluarga besar terlebih dahulu. Nanti untuk foto keluarga dari per keluarga nanti ada sendiri di sesi foto yang kedua yaitu di busana yang kedua nantinya. Terima kasih. Kasih manggakan untuk dari keluarga besar Klaten sekali dari lagi. Klaten monggo Nggih. ini yang pakai kuning-kuning ini dari Klaten Iya, yang pakai kuning-kuning. oh pakai seragam ini ya Oke, seragam. tapi podo karo kebayaku kacek sisi kacek mirip aku mau ya pengen ngono jujurnya ora situ Ojo, atau nanti darane rombongan nah aku cak foto malah mereka retata pakartene ngelmu luhur kang tumraping tanah Jawa agaming nah sinambi yang rapi nih kok di daerah monggo siap Bu. semoga darungin Nggih. sak abadane foto ingkang badhe dahar semoga katuraken monggo Nggih nek kok dawuhipun imbang ana katresnaku imbang ana kagem teman katres kekalih ya Mas. cocok mugi begitan saimbang katresnanipun saking Mas Rizky Nggih. Heeh. Saben dina wong ngalamun Oi. jroning sepi sepi Eh. Kami jeda untuk foto bersama. Pengantin akan diganti busana terlebih dahulu, nggih. Pose terlebih dahulu. Kami informasikan seperti itu.
badhe prasmanan Mas Monggo. mubengi ruwono kae tekan kono kae ya. panggonane. Pengantin akan ganti busana terlebih dahulu nggih untuk ganti baju yang kedua. Nantinya dari keluarga untuk bisa mengikuti prosesi foto untuk dari busana yang kedua. Awak dhewe lo gak nganten. Kok lo nganten anyar maksudnya? Kok awake dhewe malah ngene Mas Ya ora nganten. apa-apa kok. Kono lo nganten anyar sing Karo- karo busana. Awak dhewe iki nganten kawak Karo SPY. karo ngenteni kono foto kene kan ya foto ya iso kok. Jok kurang ajar. Kono pras pangan awake dhewe pras sing ora-ora. Lah yo terae Pak Kus. Rumah samu milik umum apa piye? Pancen iya lho. Oh gak pras nek iku peres. Oh, pres ya. Iya. Ora pras. Gak pras. Oh, kono pras pangan berarti kene Kene pres. peres. Sak Peres, ono. peresmanan maksudnya. Senangane Semangate. kaya ngerti angger dikek dialan Kalah terus tenang, ngono. walah nitir-nitir. Niter-niter iki basa ndi? Niter-niter. Saka cepu yo ngono Mbak. Masa ngono yo. niter-niter. Nek cepu kuwi nek kene Nek iki bloro gak ngiclik kae ngono. ngicik-ngicik apa nerak-nerak nek mriki nitir-nitir. Nek kono ngiclik-ngiclik kok ya Mas. Semoga Kuwi lho ngetitir ki apa? Kuwi wong kae kok ngiclik kae ora mlengak-mlengak ngono iki lho kae jenenge. Kan bahasane ngono to, Ndik. yo kok ngicli kae. Oh, ngetitir karo mono. Ngiclik. Kok ngicli? Iya, mangsa mlaku bianter ndang-ndang. Ngiclik. Kaya diwekasno ngono kae. Cakep adik gosok. Suapuk. Ayo bacot. Teko. Anane-nane. Mangga kang mas. Sang saya cakep, sang saya cerah. Padahal iku syuting. Saking kandang MC kalian sinden beken Aku. kanthi lumampah alon-alon menuju tukang syuting. Terus sih. Nek kecoklok Mustika. ya.
Kula meniki wengking-wengking mawon menika. Kami belakangan saja nggak apa-apa. Biasanya nek nguri entuk akeh kok ya, Dik. Biasane nek gak yo nek gak entuk akeh yo. Tenang ono sing lanang. Tenang. Tenang. Angger gak buah iki yo nguri dhewe. Yes, biasa. Tiba nguri tiba akeh. Iku nek rantek. Isah-isahane. Aku ngerti godang iku lho nek masak lah. Gedang teng gawadi. Kuning-kuning. Tuh, berarti tuh, betul. Sawa iku setundun piro ya? 444. Kudu tak go mulih. Oh, mulai ketok. Aja mau rong selapan kok. Ngono ya, Kak. Mboten angsal nggih. Mboten angsal. Oh, sore selapan mboten parang diketok. Mboten. Tapi oleh didahar. Oleh, ndang. Kudune mangane ning gone kono. Malah kok ketek. Lah piye Mas ape mbok jipuk Lah iya. siji-siji kok yo. Oke. Semoga. Nggih. Bapaknya golek kipas angin. Semuaan kasihnya ada lho. Terakhir abane iki sumuk kok ya Mas. Sumuk Ora kabeh dadi kedek. ngopo. Heeh. Mangka Kang Mas. Imbang ono. Imbang